Dimas Antasena ngendheg lawan nggonku mulasara karo ratu kae mau. Kok dadi sampean mulasara karo ratu kae mau kepiye? Tegese karepe apa? Lho. Ratu kae ora nantang pripun Kakang? Lho, nantang kapan to nantang? Hah? Sampean ki turu apa ngantuk apa ngimpi? Lho. Nyatane ratu kae mau nalika ning pendopo Karang Kadempel. Nyumbari kelawan pun Kakang. Gong. Kowe mau omong apa ya? Ayo omong biasa. Ora kok omong biasa. Kowe ora padu karo ratu kae mau to? Nggih. Kula sing tantang-tantangan kalih ratu nika kula wau Pandara. Mboten enten sangkut paute kalih Ndara Gatotkaca. Kowe mau kaya njeluki aku. Akon yen to ratu kae kon nyingkirke. Nggih. Ning kula mboten angkon jenengan kan nyingkirke ratu nika mboten. Kula mung njeluki sampeyan. Ndara Gatotkaca nuwun sewu paningale ampun merem-merem. Niku tesih sonten kok jenengan pun sare. Kula mung matur ngoten kok Ndara. Walah. Yo, salah paham to sampean. Lho, lan apa luput yen to aku mulasara karo ratu kae mau. Nek kula petung nggih sampean mboten lepat kok Ndara. Lire ora luput. Mboten lepat jalaran ratu nika ajeng damel sengsaraning kahanan pedukan Karang Kadempel. Lho. Lire Karang Kadempel arep digawe sengsara. Lho, napa mboten midhanget jenengan mau? Hah? Aku turu Bagong. Wah, lha ngene iki lho. Ngene iki lho nyambut gawe kok turu ngene iki sing aku rada rapati osrek iki ngaten iki lho Ndara. Ha iya. Bonang sing ditabuh ming rancane tok. Sinden ya ngono. Ngger melek-melek pol-polane ming dolanan HP. Ngger ora dolanan HP ming anak kaya liyane ngono tak maklumi wong do kesel. Ha iya. Wong semene ya kesel kabeh kok. Mboten lepat Ndara, sampean ngajar ratu nika wau mboten lepat. Merga ratu nika ajeng bumi angus Karang Kadempel. Kula sing nantang ning nuwun sewu, gandeng para ancur Pandhawa wau pun sagon ajeng sak mbiyantu kali gayane bapak nggih paripaksa jenengan sing pun bibiti perkarane kudu wani nanggung perkarane, jagung bakarane nanggung perkarane. Paripaksa sampean kedah saged ngundurke kalih Nalendra Pagerwaja sing aran Prabu Jaya Lengkara nika wau Ndara. Rekata tian Gatotkaca kenon mapangaken harga kira teka pira Kresna Warta. Oh. Yo. Yen ngono aku tak jaluk pamit ngundurke karo ratu kowe mau. Ning ya ora sah temandang dhewe Kakang. Aja kuwatir mengko Antasena sing ngewangi, engko Kakang Antarsena ben ngewangi, Panakawan yo ngewangi. Nggih, mengke kula ewangi Ndara. Nenten kirane prajurit sing bondo kanane mengke kula undur kalih Petra alih gareng. Yo, Bagong. Kula ngaturke matur nuwun iki mawon mboten penak alih sampean. Ora apa-apa. Ya.
Tengarane ngajurit gong maguru gongso tatakatya. War panjriting turangga estira kata ingkang Togok wonten dawuh. Bilung wonten dawuh bose. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Wah. Bingung aku, Gok. Bingung liripun kados pundi. Nuwun sewu niki kok sirahe pating pecutat niku kenging napa? Pating pecutat ngarani kok pating pecutat. Lah kuwi lho sawangan, Gok. Ora wis kaya tumpukan damen to. Mekutha kok mau sak masik kaya ngoten. Bilung, wonten dawuh. Kowe takon karo aku apa sababe kananku kaya mangkene? Nggih no, kula niku minangka abdi niku penasaran. Kenging napa sampean kok kanane dadi kaya ngoten? Wah. Gok, wonten dawuh. Aku wis ketemu karo sing jenenge Semar Badaranaya, Gok. Nggih. Terus rembuke pripun? Cethane pripun? Dheweke arep tak boyong malah semaya. Yen to gaweane isih akeh. Muntap atine Prabu Jaya Lengkara. Oh lah mesti nek cara kula muntap. Cara kula wong nek disuwuni napa niku gawe, mangka disuwuni tulung, mangka banget nggone mbutuhke kok malah dikalahke karo liyane. Nek cara kula muntap, pun kula obong sisan omahe. Kowe iki nek kandhane kok senengane cah iki kaya onde-onde. Ya ben. Kaya onde-onde akeh aku bengi iki prei. Ora nderekke mbahe Kanigara. Terus aku nyusul rene. Ya matur nuwun ya lho. Jantlik. Mboten kok kanane kaya ngoten. Kosih tak ngomong. Nggih. Nggonku muntap mau di adepi karo anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil niku sing mripate amba kok, sing cangkeme amba. Walah, glondar ta. Nika Bagong nika anake Semar. Iya, aku wis ngerti karo anake Semar sing jenenge Bagong kuwi. Nggih, terus dheweke nantang sumbar-sumbar karo Prabu Jaya Lengkara. Lah kok tanpa kanyono-nyono kok. Nggih. Satriya sing lungguh ning mburiku mau sing jenenge Raden Gatotkaca nglarak mestakaku jebreske lemah nganti dadi kaya ngene kananku kok. Medhon saka pendhapa ning prapatan Raden Gatotkaca mabur mayeng-mayeng nyambri sirahe mestakane Prabu Jaya Lengkara. Piye iki, Gok? Kokok yen malegak lekok trembel kang sarawita. Trembel kang sarawita kang sabuk plastik. Oh. Long. Gustimu ngadepi Raden Gatotkaca. Pas. Nek kena dielingke kok. Iya. Wah, nuwun sewu. Piye? Sampeyan ngadepi Raden Gatotkaca kula aturi gramyang mestakane. Tesih napa mboten? Isih kok. Alhamdulillah. Lho, kowe kok omong kaya ngono karo Prabu Jaya Lengkara? Mergo nuwun sewu. Long, ayo. Ya. Mung suwe Raden Gatotkaca niku paling mbotene nek putung baune nggih potol sirahe. Niku mung suwe Raden Gatotkaca. Merga nika satriya sing mbebayani, gaweane nyamber kana nyamber kene, motol kana, motol kene. Nika sinten-sinten karepe arep disamber, sinden meneh arep tau ajeng disamber kali nika. Ming nembe nganu nika pas teng transit teng kamar mandi ya, Gok? Iya. Nembe kedemok bathuke mboten sida. Sapa kuwi? Ayo pikiran dhewe sing rumangsa bathuke arep diambung sapa. Kowe iki kok senengane kaya ngono. Raden Gatotkaca kuwi, Gok? Nggih. Nggih. Raden Gatotkaca durung nek sampeyan pinanggih kalih kakangne. Kakangne sapa? Kakangne adine. Ya kakangne Raden Gatotkaca niku. Kakangne Gatotkaca sapa? Kakangne Raden Gatotkaca niku Raden Antareja.
Satriya Jangkar Bumi niku kakangne Raden Gatotkaca niku luwih medeni melih. Lho kok luwih medeni lire? Nggih, merga nuwun sewu. Raden Antareja niku putu dewaning ula. Mbahne Ndara Antareja niku dewaning ula. Dadi ula sak jagat niku dadi purbawasisane eyange Raden Antareja. Coba nek sampeyan ngadepi Raden Antareja. Mengke malah bebayani. Nek nganti Raden Antareja nesu mengke lapor kalih mbahne dewaning ula. Mbahne utusan ula sak jagat kon mateni sing jenenge Prabu Jayalengkara. Coba sampeyan turu parani ula. Sampeyan dahar parani ula. Sampeyan adus weruh ula. Anu parani ula kok weruh ula. Iki senengane kok ta. Niku mbahne Raden Antareja. Niku nek sampeyan wantun-wantun kalian Raden Antareja. Wah edan. Raden Antareja ki putu dewaning ula. Nggih. Nggih. Mula sampeyan aja wani-wani aja nganti methuki sing jenenge Raden Antareja. Lah durung nek sampeyan ketemu kalih adine sing ragil. Adine sing ragil sapa? Niku Satriya Rada Petruk. Ning jane mboten petruk ning ming ngocluk. Teges le kocluk niku ming digawe-gawe. Sapa? Niku Raden Antasena. Oh, Raden Antasena. Nggih. Niku putu Dewi niku anake Dewi Urangayu. Putu dewaning samudra. Coba. Apa kelakon nek sampean arep wani karo Raden Antasena lapor mbahne nesu, sampean nek mancing ora dinehi iwak apa kelakon? Mancing kok ora tau ngunggahke niku napa malah kewirangan mengke sampean. Ha ta, Gak? Ha iya. Kula nek kenging kula pringgake mboten sambayang kali Semar. Merga nuwun sewu, sampean niku sowan teng tanah Jawi. Wonten tanah Jawi mriku kathah satriya piningit, kathah satriya ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ingkang tansah nengenaken marang kautaman tuwin bebenering agung. Wis apik urung bahasaku? Elek. Niku pramila nek kenging kula pringgake nek tesih dahar aturipun ingkang abdi pun mbilung kalian Togog pun kula kanthi wangsul kemawon. Kula kanthi kondur kemawon teng negari Lengleng Danu inggih wonten negari Pager Waja. Mboten san dadak gayuh kalih Semar Badra. Mong wing kere kok digayuh. Bali piye? Negaraku Ketaman Pagebluk. Nggih, kula ngertos. Kula ngertos. Mados sasrana liya mawon. Mboten sah Semar sing dikon ngusadani negarane sampeyan. Wah malah negara Karang Kadempel ditunggoni kalih anak-anak Pandhawa malah mengke sampeyan kacilakan. Mengke kula kalih Toga kangelan golek rentalan Bandosa. Dinggo ngopo? Nggo gotong kewandane sampean nek mun almarhum mengke. Kok nggih ngapa? Gok wonten dawuh. Bilung. Nuwun. Aku sing duweni tekad kepengin malihake negaraku, Gok. Nggih, keparenge. Keparenge. Wadya balaku sing wis tak gawe kon maju. Lah ra apa to, sampean iku malah sok makake wong akeh. Jelas-jelas pun cetha sampean dhewe sing maju wae babak bundas tato warang keranjang kaya ngeten. Mendal mengke nek prajurit sampean sing maju kadigdayane luwih handap saking sampean sak ngisore sampean. Mengke rak ming malah mateni wong akeh to nyengsarake wong pirang-pirang. Bilung wonten dawuh. Kowe ora sarujuk karo sing dadi panemu kuwi minggato wae. Kula kan wangsul. Yo. Nggih pun wong pun lunas kok. Nggih paripaksa nek sampean dawuh kalih kula kan kondur nggih kula tak wangsul. Ya ora ngono lung iki gawean patute dirampungke. Togok wonten dawuh, tak cobane. Satriya-satriya Karang Kadempel tak cobane. Nggih, ngeyel, mun ngeyel. Ngeyel kok, Gak? Ha iya. Ora usah dielingke piye-piye meneh. Gok. Bilung wonten dawuh. Wonten dawuh. Wadya balaku kon maju, kon mungsuh ora satriya kae. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh kula ming manut lho mengke. Nek enten perkara sing bondo kalani prajurite sampean mati kabeh kula mboten tanggungan. Wis bakune tok dawuh wae. Nggih, ngestaken dawuh.
Maju, maju. Wah. Ande si temunggal patenana temunggal putusane ngungguli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan
gancang kaya ndro mentang-tang kaya gendi wae. Tak sawang suwene sapa iki satria sisik methuki karo aku. Balik takon karo kowe. Wadyabala saka tanah sabrang yen tak sawang saka busanamu kowe sapa? Wah, iblis. Ditakoni urung wangsulan malah genti takon marat. Lho marai wong ketemu ning dalan. Takon genti takon. Oh, iya. Takon karo aku keseting Prabu Jaya Lengkara. Ya aku wadyabalane Prabu Jaya Lengkara. Ya aku tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, ayo kowe sapa? Takon marang aku Satria Jangkar Bumi Raden Antareja. Oh, alah. Ayo ndi adimu? Adimu sing jenenge Gatotkaca tekan kene. Kena apa perkarane apa golek karo adikku Gatotkaca? Adimu Gatotkaca wis wani mulasara karo Ratu Gustiku. Ya Prabu Jaya Lengkara. Ratu Gustimu luput uga kudu nampa pidana. Piye? Ratu Gustimu luput kudu nampa pidana bebungah. Wujude pengantem saka anak-anak Pandhawa. Wah, keparat. Dumeh kowe sekti, dumeh kowe didaya. Terus ngagungke karo kadigdayanmu, ngagungke karo kabisanmu. Yo. Antareja ana barat. Eneng kene bakal cetha marganing patimu. Maja jangka ora bak tinggal loncat. Yo. Lena pangindha tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Panggau tayoni Singalena Prapteng Lalis. Salukat Katut Barat. Awas kowe. Wah! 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 Kaya wani ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang.
Cagak mati kowe. Wah. Ngegungke putu dewaning ula. Lur, kancaku kok mati ya? Sopo satrio sisik marat Raden Antareja papam? Sopo kowe mentang kalah? Sajak kaya ora nrimake karo patine kancamu kae mau. Iki patih negara Pagerwaja. Patih Jayeng Sekti. Sapa Patih Jayeng Sekti? Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Jaya Lemur kon tekan kene ya sembure ben mlonyo. Piye? Arep wani karo Patih Jayeng Sekti? Tebak dadamu ning kene marganing patimu. Ha! Hot! Ha! Ho! Ha! Wah. Wah! Wah! Miguel. Wah. Sapa wong gedhe dhuwur? Awake sarwa dawa, sapa kowe, Parat? Wah. Satrio Jodiwati Raden Werkudara ngapusi. Werkudara kuwi ora semene, Werkudara dedeke limang dedeking menungso. Petruk kanthong bolong, ayo arep ngopo? Arep mboyong karo bapak, langkai dulu ku andane anake, mati we.
Soy. Aduh. Ketak kowe. Ah. Ah. Ah, yo. Wah. Suwun ya Petruk nggih. Wah. Walah. Wah. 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 Tangia arep mboyong bapakku kudu iso nglangkahi kewandane Petro. Anggepe ora ngerti nek Semar ki ndi anak apa piye kok terus Semar diancem karang kademplar di bumi angus. Padhakan. Muni awe. Ayo. Anggepe apa? Ya, Truk ya. Ah iya. Ratu kok manuk guwek diopeni.
Gapite iki dandake. Oh, ya ora ana ya. Ya. Ku ya ngono ora tanggaping sasmita. Pila boro wayange dirapekke malah ngopo. Nek wis tekan ndata disengeni godhap-godhap. Ngopo to kuwi kok? Kaget kok nggajuli cangkem. Kaget kok mapan, kaget kok milih. Gusti murah enget lho, heeh. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara pingsan. Ha iya. Yo ngalah. Monggo Gusti kula aturi emot. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti kula aturi eling Purwadasena. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Apa? Emut Gusti. Mangga Gusti jathilan mangan beling. Apa lung? Kula aturi eling. Gusti kula aturi emut, Gusti kula aturi emut, kula aturi wungu. Gusti kula aturi supados ndahar tela Gusti. Apa lung? Enak. Oh kok enak? Gusti kula nyuwun tulung. Mangan gedang Gusti. Apa? Kelingan Gusti kula aturi emut. Permara remangos wamya ngambrang kadhe karenaning kaswase. Oh. Yaga kesel kok jak mangkat. Salahe sapa ora leren mah dolan. Ora leren mah nyambel bawang. Ameng nyambel bawang ming pirang jam to suwene, ming pirang menit to. Kok le kebangetan timen. Wah, edan. Bilung, non. Sing methuki aku agi wae iki mau dudu satriya ning kere. Sinten? Anake Semar sing awake dhuwur. Oh alah Petruk to, Gak. Iya. Nggih ampun kaget Petruk niku can wonge digdaya. Lah iya. Wah, getak aku awakku iso jempalik, Lung. Nggih ngaten niku anake Semar sing diparingi kanugrahan kadigdayan nggih ming Petruk niku kok. Wah iya. Bagong niku nggih ming kanugrahane ming rada iso ndagel. Terus tanggapan. Gareng nika nggih lumayan sekti, lumayan digdaya ning wonge niku tok mis. Ha iya. Wah, edan. Wadya bal kok entek resik, gusis ora ana tilase iki piye? Lah nggih mesti indlep kabeh ya lho. Heeh, kula wau nyumurupi Raden Antarja niku. Engger ngantem bros candak sirahe jak ambles bumi ndlup mati. Kelong wadya balane. Lah nggih. Rak pun kula emutke to sinuwun. Ampun wani-wani kalih satriya Ngamarta niku mbebayani kabeh. Kandanane ngeyel. Ratu rupane kaya rupamu. Kandhane kok ngeyel. Ngendel-ndelke. Elingane kene iki tanah Jawa. Tanah Jawa kok kaya satriya, kene iki kebake nggone unggah-ungguh, nggone tata krama. Cenanang. Terus diantemi mawon, terus diantem melih mawon. Modyar. Terus meneh niku ngeyel kandhan-kandhan pun kula kandhani kok mboten manut kok niku Ndara. Lah iya nggih. Kaya ora tau elingke. Pun kula elingke ngeyel. Diantem melih mawon, keplak melih mawon. Semangkean kowe. Kandhani kuwi. Nggih kula kandhani. Niki sing ngajak-ajaki supayane tumindak nyerang sampean niki. Wong ngono. Walah diapuran. Kandhan-kandhanane ngeyel. Terus keplake mawon. Niku ngeyel kok niku nggih niku sing cangkeme amba niku. Lho ora udan wong. Terus diantemi mawon. Balene menak ajar sembur mulanya.
Modar ora kowe. Ojo sok makake kanca tolong karo kanca makake dhewe ra. Ya ngono kuwi wae iki mung wis dielingke kok. Wedan Antarja tangane antep tenan lho. Kandhane antep nika nggembel kijing. Modar iki sing saka dhuwur. Wong kandhan-kandhanane ngeyel. Terus ora dikeplaki mawon. Yo. Ku arep gawe rusak karang kadempel. Oke. Ayo. Oke. Munyo. Oke. Arep tobalne apa ora? Oke. Dikeplak mleh mawon mboten usah dienggo dolanan cangkeme niku cangkeme elek kok niku. Nah, terus sing niki sing ojok-ojok ini kok. Mampus kau. Senengane wong ki mula ki sing tumindak amar makruf nahi mungkar. Apa wi? Mbah aku dhewe ya ora dong. Arep baleni apa ora kowe, ha? Yo endi wadya balamu? Mbok 1000 aku ora bakal wegah. Tak jambles bumi tak pendhem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus. Kowe kok seneng banget to nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwe-luwe kula niku mun ngandani ning niki lho sing ojok-ojok iki ora oh alah dapur. Ngono. Syukur melih mawon. Ben rata. Liyane diantemi kok kowe ora dhewe rumasaku ora. Seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wahidan Satria Ngamarta peng-pengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria tak coba. Dicoba pripun? Aku dari Kadigdayan. Nggih, Kadigdayane sampeyan tak cokot. Wah, ming siyung pengapite dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampeyan ketemu Raden Gatotkaca pripun, Ndara? Mengko sampeyan mau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antarja tak cokot mati. Ketemu Antasena tak cokot mati. Ketemu Petruk mati, kae ming kere tak cokot mati. Oh nggih. Ketemu sinten niku Nala Gareng tak cokot mati. Ketemu Bagong tak cokot mutar. Ketemu Semar tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima. Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima. Kresna tak cokot mati. Telek ora trima tak ora. Aku ratu to nyokoti telek. Nggih monggo mawon. Gok wonten dawuh. Wong-wong kae tak cokot ora mati ning malih dadi kewan. Weh lah. Elok. Arep buka sulapan apa pripun? Ora sah metu nek ora ngerti kridaku. Nggih, ya ditantan wae. Mangane nesu-nesu kok. Ha iya. Antarja parat Prabu Jayalengkara. Kowe tak kandhani bola-bali kok ngeyel, kowe tak kon bali ora bali. Kok taunana windana ora bakal bali. Nek ora bali karo Semar Badrana sing malihake praja negaraku. Ayo. Aku sing ora nrimake. Aku sing dadi pepalange. Yen to karep mboyong Semar Badrana ya mati dereng aku. Ayo tibakno. Kadigdayanmu kaya tak tampani kridamu para mati we. Pecah dadamu tibakno. Sinokot jangganing Sang Raden Antarja dening Sang Prabu Jayalengkara. Eling-eling Nalendra sekti kalintang jayaning perang. Pramila nggadahi kasekten kuwi bebasan pinatamen Dajinala Mender. Tinumbak bengkung sirda putung nalika semanten. Tan nggadahi daya kekiyatan Sang Raden Antarja. Ical
wujuding satria jangkar bumi salah kedaden dadi wujud Sardula. Woi. Ayo. Wis siji sing dadi macan. Wis siji sing dadi kewan. Kakang Neo gek saiki adine marang Neo. Amuk legane ngatiku. Woi. Wah. Adine Antareja. Ayo. Aku ora ngira kowe iso ngalahke karo Kakang Mas Antareja. Iso wae parat menungsa ora tanpa mbok anggep. Apa mbok anggep aku ora wedi karo diapuranmu? Apa mbok anggep aku ora iso ngimbangi karo kadigdayanmu? Semar ora mbok meneh kowe cokot mati dening aku. Tampan ana tungakku. Wah. Nenggih Sang Raden Antareja ingkang wis wujud Sardula. Sang Raden Gatotkaca Gicinaka jangganira dening Sang Prabu Jayalengkara. Salah kedaden ical wujuding Rimbyatmaja wujud Sardula. Sanggeni Maya Wisnu Pratinta Pranangkana makawya kelarira wang tak sawang bledug mangampak-ampak lah kok jebul ratu kae mau digdaya. Ora pati nduga mono ora ngira ora nyana truk. Nggih. Walah nika ndak kok dados ingkang raka kekalih dadi wujud macan nika pripun, Ndara? Wonten wujuding macan kuning kalian macan putih niki pripun? Wela. Petro, wonten sapa? Matur bapakmu perkara iki ora iso disangga enteng nggih. Walah nek kaya ngene, Pak. Kowe endi gegayuhan ming bangun desa kok ngrekasake para bendara. Nganti wujudane dadi kaya ngono. Wis wujudane kaya ngono ya kelangan jiwaning kamanungsan. Wis ora apa-apa to. Ora usah kuwatir perkara iki, lelakon iki mesti ana pungkase. Pak, ketiwasan iki pripun, Pak?
pripun? Kiri duitan. Seneng ta sampean? Ya, seneng. Wah. Satriya loro rak cokot dadi wujud macan nggih. Sik niki kok plecak niku. Arep udan apa pripun? Pripun sinuwun? Kok wonten dawuh, marem aku. Marem tegesipun. Gatotkaca tak cokot dadi macan. Antarja tak cokot dadi macan. Wah, elak. Kok sampean ndek kadigdayan kaya ngoten, Bu kula tak njaluk. Kula tak njaluk mengki nek kula cokot wong omah ben dadi apa ngono. Ora semangkean kuwi ngelmu. Dienggo mung nek kepepet. Oh, lah kula ya kepepet kok witekna kula sok dadi padu karo wong omah kok ya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jayalengkara. Gok wonten dawuh. Entak rasa Karang Kadempel bakal ana perkara gedhe. Mergo kanan sing kaya mangkene iki ndadekake runtike Semar Badranaya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jayalengkara. Tak jaluk awake dhewe tetep mapan ana ning Karang Kadempel ya, Gok. Nanging aja nganti wong sing ngerti kalawan awake dhewe yen awake dhewe mapan ana ning kene. Lajeng kedah kados pundi? Watak panglimunan laku dedemitan. Oh iki disawang ditonton kaya ngopo kanane Semar Badranaya ben bingung bendarane dadi kaya mangkono kok. Wih ngestaken dawuh. Terus niki pripun? Sidane rembug kajeng sida mboyong Semar napa mboten? Bilung. Wonten dawuh. Ditonton sikik kanane kaya ngopo? Bakune awake dhewe ning negara utawa pedhukan Karang Kadempel iki iso mangerteni marang kanane Semar. Oh nggih. Nggih kula ngantun nderek mawon ajeng pripun laku dedemitan lho ngestaken dawuh sinuwun. Legok trempila kang saraweta trempila kang saraweta kang sapadhane tejo maya tejo mantri tejo penyanyi oh Indonesia Indonesia ora senengane ora wis kaya ngene iki rak dadi awake dhewe mboten ketak ta sinuwun. Iya. Oh nek mboten kaya nek pun mboten ketak kaya ngeten iki. Awake dhewe aman mapan teng Karang Kadempel. Lah iya. Terus niki pripun? Disawang kanane Semar Badranaya dicaketi. Kae. Nggih ngesaken dawuh. Sri Umatara
punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil Tuda tanpa karya sangkang rena makan Gusti gelong reno sasekaryo ron mawara gambir malati kekuk sadulit mel Petro kowe ora usah bingung dole kanane bendaramu sing kaya ngono kae udu kok lupute para ndara-ndara ning pancen lupute Semar Semar ki mung arep duwe gegayuhan mung kepengin bangun desa wae kok malah gawe bot repot nganti gawe sengsarane para bendara. Kek sampeyan niku pripun to Pak jane? Malah kanane dadi kaya ngeten. Merga kegayuhane sampeyan. Ya ora apa-apa pancen takoni aku luput Petro. Ning gak kira kabeh lelakon iki ana sartane ana perkara ingkang dadekake ing mengkone bakal kelakon apa sing tak gayuh. Ndara-ndara langsur Pandhawa dadi kaya ngoten. Kula wedi nek nampa dukane para Pandhawa. Awake dhewe iki mung kawula, awake dhewe iki mung batul. Jagung bakarane ya kudu wani nanggung perkarane. Sapa sing nandur kudu ngunduh Petro. Mula rasah walang ati ora usah wedi. Awake dhewe mung kawula. Sing ngerti bener lupute awake dhewe iki mung Gusti karya jagat. Lumantar para Pandhawa. Nek pancen pinesti awake dhewe luput kudu nampa pidana ora apa-apa ditampa ikhlas. Nggih. Merga ngene. Nek aku duwe gegayuhan kaya ngene, terus aku matur karo para bendara, para Pandhawa kok ora malah ngrepoti to, Petro. Ndara Antasena sak kadang ketayalan rawuh mrene malah dadi kaya ngene kanane. Jane nuwun sewu lho, Ndara. Semar niku mboten sandadak ngrepoti para Pandhawa. Semar iso apa-apa dhewe, Semar iso mlaku dhewe, Semar iso nglakoni dhewe. Ngaten. Dadi sampean ora sandadak ketayalan kerepotan ngewangi karo sing digawe Semar mboten sakula iso dhewe. Aku ki mesake karo kakekne Semar Badranaya. Wong kakekne Semar kuwi labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Lah saiki Siwa Semar duwe gegayuhan mosok anak-anak Pandhawa sing dadi turase Pandhawa ora duweni rasa tepa silura karo sampeyan kae. Aku ora kepenak. Nek sampean ngendika kaya ngoten malah kula sing ora kepenak. Kula niku seprana seprene ngetutke Pandhawa niku mung kaya benalu. Kula niku mung tansah ngrepotke kalih para pepunden sampeyan para Pandhawa. Kula pendak-pendak ngetutke Ndara Janaka tindak mesti njaluk jajan, mesti njaluk diopeni, njaluk pangan. Merga kula ngrumangsani kula niku wong ora deduwen. Ampun. Kula kinten
perkara niki mboten saged rampung nek kula mboten ngakoni lupute Semar wonten ngarsani Wang Padawenang. Terus sampeyan arep tindak ning ndi? Aku taksana ngersaning Sang Asih Prana Petra. Lelakon iki tak aturne ana ngersaning Jawata. Piye kanane kaya ngene iki, Petra?